Nah, bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana lagi mulai mau pijet ini malas jadi. Dan ini tak kondelok sepeda. Apakah diseneni atau tidak karena sepeda ini suwi gak mulai terus kita obrak-obrakan lagi mulai. Bos. Pijet kondi? Pijet malas. Pijet malas. Ora ning wong ngider ki ning dileh mandadakno. Ora tak dandan tak lem. Kenek. Lah dek ngenane aku ngelem nganu wi nganu lho, Duk. Lem gene ning ndi? Ini kayak ini kono. Kowe pijet ini malas. Heeh. Awakmu nyapa? Bangka aku lho sing ku mari mana. Bangkamu nyapa? Lah leme wis temu. Gung. Kemeng nyapa? Lem jirene kan jedeng gitu. Bangkamu kemeng nyapa, Bos? Wes mak, lah tiba kok ditabrak motor apa iki. Aku ngomong sithik malas neh. Awak gak boleh wadir lho. Pijet karo malas. Nek kudu lara Bos urung bakul Bos ajek iko tak tinggal. Urung bakul blas Bos mak iki sajeke tak tinggal ning anu kae. Urung bakul blas. Lho leme iki leme opo. Lah sing ning Ndi delok leme ndi? sing ning anu kae lho tak nggo lem opo kae tanganku kuwelat kok panas lho. Tak coba lah kok banyu. Lem G. Lah kuwi ya lem kuwi jenenge lem G kuwi nek anu panas kelet mak. Heeh. Koleke tak nyak anu. Opo ya ning tanganku ki kelet. Tak delok banyu. Masa ning Kok kecok keketesan lho. Goblok. Iki tak ubah nganu kaos kaki e beran. Kas kaki wis kok mbah. Wes kok dilokno mbah koyo kok. Aku tuh pilek ya. Aku lesuwe mas apa? Wes tak mbobol lawo yo sana. Lawe apa? Kamu tak tukokno urip botok urang kae. Lah urang ben bidurun piye ta aku kuwi? Ora Pak, iki gak di lawo. Lawo karo apa karo kerupuk tempe nggo lawo dupen tak sadah. Kerupuk. Entak sadah lho kuwi neman kerupuk. Enggak sadah. Karo dapat. Emang pijet ini malas sampai jam pira? Yo arep maghrib. Suwi men lah pijet. Ini tak kamu jadi wawa. Jeruk iki wis lo, gak oleh mak jeruk. Wes akaknya. Mbak kan Silpa. Ono kafe. Mbak Kasil. Mana kita ke wortel barang. Nah, wortel iki mripate ben Padang. Aku nek mateng gak susan enak entah. Enak entah. Dal pukatmu piye? Entah wae kok lek pangan karo ayah sitok aku sitok lho. Tukokno nek. Oh enak. Bosok le tuku ngono Kayak kae. kulkas. Bosok jerone Ora. bosok. Kalau jerone bosok kadene kepangan separuh sing enak. Masa. Ora bosok nek kayak kulkas wi. Ya mateng kae ayah sitok aku sitok kan segar lho bonyok ireng. Tapi enak. Enak lagi tak pangan karo gratis. Dijus mak, dijojoh. Empuk wis kaya ngene-ngene keruk-keruk. Lah iki dikeruk dikek sendok, dikek gelas to, dijojoh, diwai anu. Diwai apa iki jenenge gula, diwai banyu, seger. Yo ora karo masuk kae jenate aku kok Malang wonge nggo sak ngono ke larang-larang. Rene Bisa basi sik, apa Mas? Bos. Nggo pangot karo gula sak tik ning lepek. Iki sigar terus dikeruk-keruk ning diwe gulanya pangan moh. Kok taek engko di. Loh, tapi wi dadine jus enak lagi. Lah nek man piye? Nek man alpukat. Tak keruk itok ngene tak wis gula. Terus Enggak pangan enak lebih-lebih enak. jadi mak buah sembarang oleh sementing oh gak sing kecut. Nek timun gak oleh. Jeruk gak oleh. Kopi aku juga ngombe to kasane. Kopi gak oleh ngombe, ngombene teh. Ketah ya gak tak kae gula sak tik kowe. Lho nek teh gak apa-apa. Wah normal kok gulaku. Aku lesuwe mak apa ki? Lah sego iki rawe apa? Aku tempe keripik karak loro. Nggo lawo rupiah sak ada nang aku. Mak hebat. Sik. Aku wortel seneng tak pangan entah nek di Nek di apa? Itu nek gak diperes gak perlu. Enak.
Entah yo ora enak. Nyak tuh di sini kakak. Nek kesini oke. Mak, Apa? aku arep ning Pacitan. Terus? Ya wis to. Arep ning Pacitan. Suapan. Ya saiki to nggon adus budal. Sampai dong. Ya nggo delok engkas. Gak pengen delok montorku. Nanti dah. Tak delok montorku yo. Oh jadi ya. Wis dadi bos. Iki didelok ya malih HP apa malih elek? Kan delok bos motor bos iki lho. Mantap kok. Karo. Oh didanjani ngono ya, mangke tak trail ya. Apik pra? Nanti iki berang. Apik pura? Eh? Apa tak lupi bayar ngono ya. Gak roh. Tapi gak iso gandolan ki. Dah dhuwur tak. Eh? Dhuwur. Tapi wis seneng po gak? Karek sing nganggo seneng yo, ngete seneng kan apik. Masa seneng, Mak? Ridi ben gak kepetel we. Lalu punya apik-apik nih ya ini. Apa nih? Ini iki berang. Tapi seneng berat apa ya? Seneng. Eh? Nah, apik seneng. Lagi apik apa elek? Ki apik apa elek? Apik lha kowe arep macetane mek apa sagas. Trabas kok sagas sih lo. Aku arek trabas ning Pacitan. Jalan koyo ngono. Lho terakhir digolek sing angel. Kok apik berat to? Jawab sih ya. Apik. Wis seneng buka. Kalau mendadak perang dina itu kan. Iya. Malih pangling we. Jajal to tumpak tok. Nah, Tumpak tok gak mlaku dijagang no. Iya apa gak iso moh? kowe kamu kok. Eh? Kowe kamu mau kok kon wong perang mangken. Segala kemeng. Ini agak armadi ya. Agak kemari ya. Mari. Tapi apik pura to, Mak? Apik. Eh? Rene ge ngono ya. Trail. Heeh. Apik pra? Aku karo gak enek pengayu nek gak enek. Gak enek palangane saiki enek. Apa nek Pacitan apa, Mak? Karo sapa? Karo Pak Dik, karo PI, karo baturku. Endi wit jenenge wong tulung siji, karo Kensi, karo Tember wong 6. Wong berapa? Ya nggo mentor kuwi nggo. Engko ditumpakno kol. Aku mau sangone berapa to? Ora di dhuwit mak wis e. Dhuwit kondi to wong loro e. Dhuwit dengenane kae aja dhuwit lang wae Mbak Pinake tak celengi cik tuwe aku ora ndemek. Cek utuh ya. Kowe pirang dino gak bakul? Oh dino apa, Bos? Aku budal. Udah teko saiki lho. Perasaan piye tak tinggali ngene iki? Ya ora piye-piye wong ora nyambut gawe lingan. Ora mesti angen-angen murah. Ya angen-angen nek ngono kuwi, angen-angenku engko nek tiba. Angen-angene piye? Angen-angen ya ora menak nek tiba tok. Yo. Gitu. Trabas kok iso sagas lho. Tapi wengko tak tinggal ning kok Pacitan engko piye to, Mak? Ya gak piye-piye. Aku ning kono mesti sedina tok, gak suwi. Sedina. Ya ora apa-apa Dina tak sewengi. dongakno selamat aja nek alangan apa-apa. Doain selamat ya. Heeh. Selamat. Adalah selilitan nih loh. Lah mangan wortel lho. Tapi wis sering pernah karo mantar iki gak iso gandolan kok nek ngetern awakmu ning ndi Engko pethek pake to. nganggone Pak. Bapakmu ki tak tekoni, lha kowe kerja apa? Aku engko nek oleh diwehi sawah lurah, aku engko gak kerja, gak tani ngewangi karo ngewangi kowe. Yo. Lah engko mantar lupi ya didandani apik. Sing tak lupi, sing apik ya apik, sing biasa-biasa. Lah yo ngene lupi wi didandani apik to wis e. Wonge montor tak kon ning bengkel tak tekoki to, montor ning bengkel kurange apa wis didandani apik. Yo, paling pirang dina kasno dadi.
Wong ki budal nang nggawa gruyong mbuh karo Pak Dapal kok. Lah iya, ati ndani pedae engko ben iso ngeterno awak meneng dinti, Bos. Aku nek iso numpak pit dhewe. Lah numpak pit wis tuwek numpak pit lho. Nah lah numpak pit lihe to le nek numpak motor gak wani. Masa lihe ben numpak pit. Lihe aku cik tegen nggo ando sak rincing cik kuat kok. Wis saiki wis gak kuat wis tuwek. Umur pira, Mak? Kuat. Umur mripatku lho blereng. Lah iya kuwi wis. Kuwi wis iki wis gak layak nyambut gawe we. Layake wis ning omah. Ayo kerja. Menikmati masa tua, wis gak sah nyambut gawe. Gawe piye nek pengen apa-apa yo gak kelakon kok. Yo kelakon to tak tukokno. Pengenmu apa to? Gak pengen nek panganan ae wis. Jadi mbak pengen apa? Mangan yo pengen nyekel duit yo pengen apa-apa kok nek anakku turene ra di duit yo bingung kok. Nyangoni ponak-ponakane bremet kok. Ponakane bremet ya. Yo engko sok minggu setu iki jemah. Iki apa? Iki setu kok. Lah Lupi nge adine kok gak dijupuk dirine Arjiko. Anak iku neh nang sing ngajak rene. Lali nopo Lupi nge. Gak gambelingno. Kok aku tak jake aku kerja ning anu Mak. Nggih. Kerja ning gone toko besi ngono lho ning ngandike lampu merah ngono Mbok. Gone kuwi dulurku Bos, ponakane apa iku jenenge seneng karo Lupi. Dadi nek rene sing golek Lupi ngono terus. Angel kok setu iso tak gawane ya le jikuk ya. Kok sore tak paranane ngono kok gak kingke pali ya kingke. Aku gak dijupuk. Motor kuwi apik Pratama. Apik nek wong apik. Iya apik kok. Tapi seneng pra. Yo seneng to nek tinggu apik. Tapi gak di mare. Lah kok gak kek dimar piye? Ya engko iki kan akine ta nukokno aki. Oh kuwi go ngene akine. Go. Tokokno aki aku. Endi ta duwe karo. Endi ta duwe. Tak tukokno. Ora pra-pra dino era. Wes sasa bakul nek Mas ya. Oke Bos, jadi ngono untuk absen hari ini iki mau tak iki aku montorku kan wis suwi ning bengkel. Terus mak iki nekokno pedas dadi prong lha iki wis dadi pertama tak go mulai dan tak dudono ternyata wong seneng Bos wis gate seneni aku. Oh ya ta aman. Carane ngono ngerayu sik, ngerayu wis aman. Aman dan terkendali. Wis ngono Bos. Mak banyu muntah ning gentong. Banyune. Bisa nih opo sawah opo. Bisa kok bisa kos ngono ae. Ya panas. Anget banyune. Pas ngono untuk absen hari ini. Terima kasih sudah menonton. Salam sehat, salam sejahtera. Tidak akan nanti perjalanan ke Pacitan tidak ada apa-apa wis ngono ki mari mandi prepare langsung ngene Pak Dik. Oke Bos ngono pokoknya terima kasih banyak. Ki engko budal ngas. Tak dus. Oke Bos ngono pokoknya salam sehat salam sejahtera. Saling mendoakan pokoknya donga dinonga. Untuk absen hari ini saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Treat.